Enggak aja lah kon. Sedaya dipun caosi ngabuti panggonipun sami nun wangsulan tegur ayu lujeng wilujeng awe dinten Slasa Paing terus lamine sampun wonten alangane menapa karana barokah saking Gusti Allah lan panjenenganipun direktur mawe dinten Slasa Paing terus lamine sampun wonten alangane menapa karana barokah saking Gusti Allah lan panjenenganipun sedherek kula sepuh miwahane sedulur anggenipun rakyat tong-tong agung agam mengintun dungo datang para luripun doyo melakukan intun tong-tong agung menikam berdiri bedat sampun kebenaran kulit jawa sampun kejawan mumpangatik dipun agung selamine kulo aturi nekseni direk lo tepo miwahane yang terdiri kang bakali datang banjar pekarangan ikun direk lo kang sami kembilang ganjar sedoyo dipun cawasi ngabukti nge muki-muki sedoyo menikam tansah pinari ngonorahayu wilujeng wilujeng awet dinten Slasa Paing terus lamine sampun wonten alangane tunggal menapa karana barokah saking Gusti Allah lan panjenenganipun sedherek kula sepuh miwahane Subhanallah wa bihamdihi.
ngerti kok. Ini barangnya sudah bikin.